Dawuh iki nuwuni dawuh saka kepala dusun Bapak Kasna. Ngono iya. Kang rikala semana wis kepareng tindak ana gubuke awake dhewe ana Jetis Sukareja kana paring dawuh aku sak kanca kinen nderek lek-lekan bengi iki ngger lan uga dibarengi kelawan kadangku saka Semarang Mas Garing Sumarbagya Nduk. Oh ngono iya. Gandeng iki mengeti dina kamardikan. Yo, metuk Mas Garing dipethuk lagu-lagu perjuangan, Nduk. Dipethuk lagu-lagu perjuangan. Ya, diwiwiti saka lagu 17 Agustus dari Sabang sampai Merauke, Garuda Pancasila ditutup Halo-halo Bandung. Ayo tak derekke. Yo, Cok, diracekke lagu-lagu perjuangan. Monggo, yo. Bangsa Indonesia merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama yang masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia, kita tetap setia membela negara kita. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sukses, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Mas Bayu. Sehat? Alhamdulillah pinaringan sehat. Nggih. Aduh. Niki anu pikantuk makurmatan ingkang tanpa pepindhan Mas. Leres saking para warga Dukuh Rawasari. tombo kangen. Kok ngoten? Dangu mboten sowan mriki niki tinimbalan wonten mriki. Oh ngaten nggih. Nggih. Wis ana pirang taun Mas sampeyan ora sobo kene? Nek nggih saweg setunggal tahunan Mas niki. Oh ngaten. Kula teng mriku niku kalih Mas Mangun. Oh nggih. Mangun gong. Mangun Pemalang ora mangun gong. Oh Mas gong. Mangun Diwono nggih. Nggih. Terus niki geser mriki. Nggih. Tinimbalan mriki alhamdulillah. Nggih. Niki rejeki nomplok kudune nganggur ngetekur teng omah ditimbali mriki. Alhamdulillah. Dan yen riyin Mas sapa kula riyin mriki. Pripun? Sapa kula teng daerah Alaska mriku.
Alaska iki luar negeri kok kene. Alas karet niku lho. Ya aja disingkat to alas karet ngono wae. Kondange riyen Alaska. Bareng reja niku pun berubah. Mergo Nggih. pancen kanca kula sing kathah saking kelurahan Pindahan mriku. Kelurahan kok pindah. Bar Jerakan niku kelurahan Pindahan. Ngalian to. Lho, lah Aja ngalih. bingoke pikiran to. Lho ngalih karo pindah lak padha ae to, Mas. Ya wong nek ngalih ki ora mesti pindah kok ya. Oke, pokoknya sing baku niku teng daerah Wijen mriki. Ora wis Ngendi iki? Mijen. Mijen. Wah, Jan. Wah, gregetke. Wah, aku pancen wong wadem nu mikir mboten iso tas-tas, Mas. Dadi ki rada mikir dangu mboten mriki. Nggih, heeh. Nggih, niki matur nuwun dening Pak Kades pun timbali mriki. Nggih. Niki nderek remen budaya bersih desa tasih lumadi wonten mriki. Leres niki mertandake yen Piyai Rawasari khususé meteseh umume niku isih rukun, Mas. Leres. Dadi titikane desa niku rukun kali boten yen enten bersih desa. Di mana masih ada bersih desa berarti masyarakatnya atau penduduknya masih rukun. Nggih. Ning angger desa kok ora tau bersih desa berarti eker-ekeran tok. Mila kula nyuwun tepuk tangan untuk warga Rawasari meteseh. Wah, sing isih kersa ngleluri budayane dhewe. Lah wong nyatane piye, Mas? Duwe lapangan hebate kaya ngene kok. Lah ngeten iki wong duwe lapangan jebaran pendak taun ora wayangan yo rugi. Lah nyatane ya wis wiwit taun 84 lho. 84 ning niki wau kula rada ragu-ragu, Mas. Ragu-ragune. Niki wayangan genah wayangan. Bintang Nggih. tamune aku apa dudu ki aku bingung. Lah wong genah gareng lho. Gareng apa sing dipasangi kae gareng wis mati lho kae. Oh, gambare ta? Gareng kae gareng Solo 3. Nggih. Lah wong omahe cedhak mbok ya takon ora duwe yo mbok njaluk fotoku, mosok gareng wis mati dipasang ning kono. Dadi ngene Mas Gareng. Nggih. Awang sing dijikuk figur garenge. Ning nggih mboten napa-napa wong nika nggih anak kula. Oh nggih. Nika anak kula sing pancen kula gonta-gonta ning ternyata Gusti Allah luwih nresnani. Nggih. Nika sing kula magangke ganti kula nggih niku jane. Nggih. Nggih ning nggih alhamdulillah masih anakku masih kula padha mawon. Sing Leres. baku mendukung adanya bersih desa dan HUT RI di sini. Nggih. Niki Apa karepe bersih desa Mas Gareng? lho yen bersih desa niku iso disebut bersih desa, iso disebut sedekah. Sedekah apa karepe? Sedekah itu sebetulnya itu adalah ibadah yang diselubung dengan budaya. Nggih. Tegese dibuntel Dibuntel, budaya. heeh. Terus Dengan maksud yang bagus. Tujuane nyukuri nikmat sing wis ditampa saka Gusti Allah. Niku. Terus terakhir Supaya berkah barokah rezeki yang diterima nanti. nggih. Mula niki desane niki sing angel kula goleke terjemahan desa Meteseh niki. Meteseh. Ayo. Ya nek ora persuku kata ya per huruf wae. Mboten wong kula niku dalang kok dagelan canggih kok. Meteseh arepe apa? Niki tu merti dusun, merti desa tasih dipun lestarekaken di desa ini. Nggih. Terus Teh itu tetesan keringat dari masyarakat sini membuat tanah sini subur makmur. nggih. Amin. Terus Seh niku saka tembung sehat jasmani dan rohani masyarakatnya. amin. Wah, lah ya wong kudu Wes. dongake. Wong nyatane piyai kene iki nek duwe kamulyan awake dhewe sing ngadaka kono ya ketumrapan kok Mas ya. Nggih diciprati kasarane pun sampean njaluk diterjemahke napa? Rawasari iki dukuhe. Iki sing mengku mergo anu Mas, niki rak perdukuh to nek pas bersih desa niku iki jatahe dukuh Rawasari. Rawasari. Ya. Roh niku Roh ki apa? rong perkara keperluane bengi iki. Rong perkara keperluane bengi iki. Bersih desa lan pitulasan. Leres.
Terus wong sak meteseh tumplek-blek bengi iki nonton wayang. Nggih, kiwa. Terus sakniki dalange Ki Bayu Aji. Terakhir Riang gembira suasanane mergo ana garenge saka Semarang. Masa katut. Lho ya katut wis kadung dadan nek. Ya. Wong pun sampean ajeng njaluk onceki sapa? Sapa tak onceki? Pak Kadus. Pak Nun, Pak Kepala Dusun, Pak Kasno. Yo, iki mangunceki. Nek kira-kira lulus ya slamet uripmu, ya ta? Nek nganti ora ya dikeroyok wong semene. Sik to perkara ngonceki kowe kok totoan nyawa lho. Lah wong Pak Kadus iki ditresnani wong semene oke kok. Oke. Ayo, saiki per huruf ora suku kata. Iki apa aja ya suku kata. Nah, per huruf gak. Asmane Pak Kasno, kur cendhek kok. Ayo. K A S N O. Ayo. K niku kang ngendi piyayine? Aku lho ya lah. Aku mergo tau ngerti. Awit mau aku rong ketemu. Oh iya ta. Niku terus S. Saiki duduhno ndi to piyayine? Terus N. Nek petuk aku arep njaluk. Oh, ora entuk nekat. Wong jenenge wong kene nyarange iki wis persuku kata kowe per nek persuku kata piye? Kasno, mula beliau diangkat sebagai Kadus mergo asmane Kasno. Kas ki wadah duit, ya. No ki ana. Dadi beliau ki danane ki mesti ana. Oh nggih. Beliau adalah orang yang jujur ya ta. Mergo wong desa butuh sewanci-wanci kas iki mesti isih ana. Ana. Tur nek nganti turah ya ditomboki dhewe karo Pak Kas. Kuwi Pak Kadus kuwi. Nggih. Wes sapa meneh? Pak Kades. Jon. Pak Kades. Ayo. Pak Sis Yanto. Loh, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Totoane Sis. Sis ki saka tembung wasis pinter, mula dipilih mergo pinter. Ya. Terus Yan kuwi saka tembung dian, aweh pepadang masyarakat kene. Terus terakhir to. To ki pinter nata. Oh, mula dipercaya tadi kepala desa. Lah beliau sendiri sudah dipilih sebagai kepala desa mergo wis memenuhi syarat sebagai kepala desa. Syarate kepala desa iki apa? Syarate kades kuwi kudu kades. Oh, lah kok kudu kades? Tegese nganggo tembung kades iki dhewe. Nggih. Karepe tembung kades iki apa, Mas? Katu karakternya, wataknya harus baik. Oh, nggih, tegese akhlakul harimae. Nah, kangge contoh masyarakat. Niku K. Terus A, akalnya harus pintar. Ya. Terus D, dedikasinya harus tinggi. Terus E, ekonominya harus mapan. Terakhir S, spiritualnya harus kuat. Nek wis ana tepi kades niku kabeh, tegese wis menep penggalihe. Lenggah dadi kades tujuane mung ibadah, ora golek apa-apa. Ora golek-golek. Niki Pak Kades pun pinten periode, Pak? Nembe sepisan. Nggih. Nggih, kajenge sesuk ngundang melih muga-muga ping 7 nggih, Pak. Amin. Loh, donga dinonga kok, Mas. Nggih, pokoknya apapun kalau memang nawaitunya ibadah dan sama dengannya baik, masyarakat sekarang itu pintar bisa menilai. Ngonten. Oh, ngonten ya, Mas. Oh, aku saiki ora tau maido perangkat desa, lurah, kades. Oh, aku ora tau maido saiki. Aku wis ngrasake dhewe kowe. Lah piye ta? Aja meneh kok kades dadi RT lho, pecah sirahe. Lah kok urung? Saya yang pitulasan ngene iki. Lah kok urung pecah? Ora iki tak lakban kok. Nek pitulasan ngapa? Wis yen pitulasan ngene iki RT iki wis sesuai karo RT. RT iki apa karepe? Rekoso tombok. Loh, nek kudu bali meneh, nek ujube ibadah. Lah, kuwi ora bakal ngresula. Nawaitune ibadah delalah we rezekine iki ya mengalir. Nggih. Dadi sing tanggung ngragati pitulasan bengi iki sesuk ning nggonku ki ana pitulasan sing tanggung ngragati iki dhuwit saweran. Iya. Oleh nyambut gawe ora dirasake dhewe. Ning halal, Mas. Oh nggih. Halal. Nggih mugi-mugi
sampunipun sedekah bumi mriki dusun semakin makmur dusunipun semakin makmur masyarakatipun. Amin. Karep ben ayem tentrem disolawake Mas. Leres. Diaturke tembang pepeling luwih dhisik kanggo mbukani awake dhewe. Nggih. Kula nyuwun tulung Mas Garing kepareng membawani. Ndek mau rek perkara ular-ular wis tausiahe wis saiki mamerke suarane genti. Kula jebul kelingan kok Mas enek sing ngelingke. Kula ki wis tau sowan rene ning taun 2018 ora kelere. Alah sampe anu biasa angger duwite sentek ya lali. Oh iya. Dan aku sik tak eling-eling. Iya. Ya, mangga suarane. Ora usah jegok to. Dehem kok jegok. Oh, dehem. Dehem kok. Nanolane. Ora usah dikandani kaya amatir wae. Ya wis, meneng. Aku ceprot ning dhuwur gamelan kok. Sepiro iki? Wasitati saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Bebasan mampir ngombe niku karepe ora suwe. Wong ngombe niku rak mung sak cukupe ta. Sekejap mata. Mula aku yen ana kalimat hidup di dunianya sekejap mata terus kelingan kalimat panjang begini Mas. Pripun? Hidup di dunia hanya sekejap. Makanya kita harus selalu ingat kita datang dari mana, besok pulang mau kemana. Selagi masih hidup kita hidup cari apa dan besok pulang membawa apa. Iya. Niku pancen kudu ditegeske ya ta. Tegese mampir ngombe aja terus diartekke liyane terus ngombe do teng klejing ya. Mampir ngombe terus ngene. Lah iya. Ra ngono ta, Det. Anu ta Mas Gareng. Nggih. Ya, nane salat kang limang waktu kudu tansah nane dipun lampahi. Mas Gareng, lagu menika kula aturaken dhateng sedaya para donatur. Nggih. Lajeng para anggota dewan. Terus iuran warga niku per kakak lho Mas Poraila. Nggih, niki. Lajeng pengembang perumahan sumber usaha wonten ing Rawasari. Tuwin sawetawis wonten notaris dan WPAT mitra desa. Leres. Nggih, mergo sak desa niku terdiri saka 8 RW, 63 RT. Nggih. Iki tembangno kula aturaken Pak Sis. Oh nggih, Sis. Dalam bojo. Kula kentunke Mas Tri Agus. Nah, Tri Agus. Jenengane wis WA aku, mboten saged nenggani Mbak Cangik wong ya ngayahi kewajiban dhewe kok. Pakai donga dinonga manggih wilujeng. Amin. Lanjut. Iku cagak agama pakartikan. Pakarti apa Mas? Pakarti apa? Pakarti kang luhur. Nah, gani kowe yo apal kok ora nembang dhewe. Oh ngono. Dadi nek aku sing nutuke sawerane tiba aku. Aja. Lah ya wis ngono. Pakarti kang luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip bangyo tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Yo diaturke digarap cara anu bali cara biyen tak mangga. Ya Mas Pandu. Lilo lilo lalo. Hey.
tansah dielingke wis janjine padha nindakake adan wis kumandhang layahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama lipang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebulan asar salat saya tingate tidak mungkar maghrib lan isya jangkapi prayogane ditata sholat sunahe sembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen wis pengen iso munggah swarga yen janjine tansah dielingke wis janjine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebulan asar salat saya tingate tindak mungkar maghrib lan isya jangkapi prayogane ditambah sholat sunahe sembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin bisa munggah Alhamdulillah wis diaturake pepeling. Muga lagu niki dadi daya ndayani dhateng warga sing wonten Meteseh mriki. Nggih. Kita para tetanemane para mong tani pinaringan subur. Amin. Akeh saka adoh saka akeh ngomong. Amin. Kita gampang oleh ngudi rejeki tur barokah. Nggih, kejawi ngoten nggih. Kula dongake kanthi patraping joget kula ingkang pungkasan. Patrape joget sing pungkasan nenten apa, Mas? Pendak kula joget patrap kula mesti kula tutup kanthi sembah. Karepe sembah napa? Niku ndongake sing mirsani sembah nu semoga bahagia piyayi sakmenten kathahipun menika. Amin. Nggih, Nggih. Wah, semarak Hari Kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78 wonten mriki ya pancen di anu tenan kok Mas, dipengeti tenan. Nek aku sing rada kecewa iki nggon lagu-lagu iki mau wis Kok iso kecewa. kecewae perkarane apa? Genah lagu-lagu perjuangan hebate kaya ngono kok. Ngeten lho Mas, napa-napa kuwi beradaptasi dengan kahanan. Adaptasi pripun? Yen- Karepe pripun? Iringane iki gamelan ya saire Jawa. Loh, lah wong lagu perjuangan kok dijawake. Contone apa? Sing terakhir mawon, sing terakhir niku. Halo Bandung. Halo Bandung niku yen dijawake nggih iso. Halo Bandung, ibu kota periangan. Niku Yo. dijawake apa wartane Bandung, mbok kutha Jawa kulon. Mbok kutha ya? Ibu kota. Oh iya. Basane Jawa mbok kutha. Terus Apa wartane Bandung, mbok kutha tandha mata.
Kok tandha mata? Kenang-kenangan. Oh nggih, heeh. Wes suwe aku ora ketemu sliramu. Terus? Saiki wis dadi saiki Sekarang sudah menjadi lautan api yo. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Kok iso ngaso mangan gini? Sekarang telah menjadi lautan api. Lautan ki ngaso mangan api ki geni. Ora tau kerja pabrik kowe marai. Oh anu, laut ki ngaso mangan. Oh iya iya. Api iya. geni. Oh, iya, Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Yo anak pring rebut meneh greng-greng. Mari bung. Bung ki anak pring. Warane carane ngono ya rusak kabeh lho ya. Oh, wong iki jenenge sesuai karo iringane kae iki. Lah, ning ngarep iringane gamelan bahasa Indonesia niku membuktikan bahwa kebudayaan itu alat pemersatu bangsa. Iya. Iya ta, Mas? Ning yo yen iso digarap kenapa ora kaya kae sepasang mata bola kae dijawab. Apa piye? Ya hampir malam di Jogja. kuwi dijawake yo iso. Contone Surup-surup ing Yogya. terus Waktu iku sepurku tiba. kecelakaan kuwi. Kuwi lho keretaku tiba ki lho. Tiba ki nek dijawake tiba ki malah kecelakaan kok. Lah tiba basa Jawa. Ya teko. Waktu iku sepurku teko. Nah. Remang-remang cuaca. Blereng-blerenge hawa. Terus Jenggelek aku mak bedundu. terkejut aku tiba-tiba. Ya terkejut jenggelek tiba-tiba mak bedundu. Apa ya lagu kroco jenggelek aku mak bedundu apa ya? Kok ya penak ya sing nyanyi. Terus loro mata amandeng kaya arep ngucap ayo miyaku kusuma saka tumindake dosa muka. Si Angkara Murka. Lah ya si Angkara Murka dosa muka iki wayang. Wah, wis malah judeke pikir Wong diajari pinter kok. Dosa. Are malah salah kaprah aku tadine ya. Pancen delok empan-papan yen depan tadi papane ya ora penak. Ah nggih, apa-apa ki nek dipeksake malah ora penak. Nah, yo nek dipeksa ya lara ning kuping. Maju ya maju ning aja kemajon. Nggih. Mergo kabeh ana wates-watese. Nggih, saya mengucapkan terima kasih semua warga Metese yang telah melaksanakan peringatan kemerdekaan RI. Berarti Anda semuanya ini menghargai jasa para pahlawan kita. Oke, leres. Mas Gareng, yo tetembangan sawetara. Aku njuk tulung karo adikku wedok, nduk ayo kene serampat nyedaki Mas Gareng kene. Monggo, yo. Thank you.
alhamdulillah. Iki. Ngopo kok guyu? Rupane iki ayu. Heeh. Ning keteke rada koplak. Ora do koplak ya. Iki mau joget iki. Piye to? Lah wong kuwi ndek cak dhewe-dhewe kok. Oh, cake pancen ngono to? Heeh. Cirikas, Bang. Cirikas. Apa? Cirikas. Cirikas. Nggih. Wah. Awang ya kabeh iki ana patrape dhewe-dhewe kok. Wah, Ah. Mas Gareng sing mirsani sing kok wajar ning tengene lho. Nggih. Nah, nek kok sampean kiwa. Nah. Duh. Oh la. Wah, nggih matur nuwun nggih. Anu Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Wis pon pokoke waton atine seneng adoh saking lara. Nah, hati yang bahagia ini adalah obat sing paling mujarab. Dan saya nuhoni menika, saya sebagai orang kepingin bahagia seumur hidup. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Leres. Pakde. Nih, Nggih. Ndak ayu. Nggih. Sehat to, Ger? Alhamdulillah sehat Om Bayu. Nggih, waras. Waras. Oh iya. Mergo saiki wong sehat akeh ning wong waras kose. Nggih, kula nggih waras nggih sehat kok. Amin. Sik. Jenengmu sapa ta, Dok? Kula. Ah. Nderek tepang sedaya perang kadang kemawon. Nami kula Diayu Kusmaning Tias. Siwala kaji kok belok. Ngoten. Oh, sajake telat ngombe obat bocah iki. Kok iso telat ngombe obat? Ana wong sing jaluk kanggo ciwalakati kok goblok. Lah wong kabeh iki ning karepe kok ya. Oh, ngono. Sik, sik aslimu di to aslimu? Kula. Heeh. Madiun. Madiun. Nggih. Kok ora Madiun iki Jawa Timur. Jawa Timur. Kowe kok iso nderekke Mas Bayu iki ketemune ning ndi? Kula. Heeh. Ten Prapatan. Oh, kowe sing gawone ciki-ciket. Ora, Kang Ramane Mbak Ayu ki ya dalang. Oh, dalang. Heeh. Mboten lah. Kudu to? Mboten. Oh, dalang omah kelar kae. Kowe sok tau. Lho, kok lah bapaknya apa seniman kok Kang Ramane? Sakniki dagelan kok. Oh, dagelan. Bapak ini dagelan lho. Oh, dagelan to? Heeh. Omong-ono karo bapakmu. Pripun? Dagelan kuwi penyakite loro. Apa? Yen ora liver stroke. Oh, ngono to? Heeh. Ya Allah, mesake ya, Nduk. Ning Ning yo ben lah. Nggih, ra apa penting sing dadi dagelan penyakite loro. Nek ra liver ya stroke iki wis. ning aku wis tolak balak kok. Lah kok di dhewe. Aku wedi dhewe. Ngene. Nggih. Sik, kowe kepethuk Mas Bayu tentunya di Solo. Nggih. Kowe ning Solo lagi ngopo? Kula. Heeh. Napa nggih? Mboten ten Solo kok. Ning ndi? Pas ten Madiun. Ten Madiun. Anu wong Bayu napa ndalang ten Madiun. bali kota. Aku ketemu karo Nduk Ayu. Lah saiki kowe sekolahmu ning ndi, Dok? Kula SMA ten Madiun. SMA endi ning Madiune? SMA Setunggal Madiun. SMA 1 Madiun. Ya. Tapi Nduk Ayu ki ya ajar sesindenan, ya ajar joget, ya ajar mayang barang. Iki anggere bocah SMA wis kaya ngene polahe omongane kaya ngene kok sok yen tuwek kaya Darsini mesti. Lah apa? Weh, wer. Wah, wingi ngadeg nyanyi ping 3. Oh iya ta? Kaul kok. Mbak Darsini. Ah. Oh, nikah Darsini. Anu. Aku arep jaran. Anu, iki dikeparengke apa ki? Nggih, heeh, Mbak Ayu. Nggih. Sampeyan tak aturi nembang apa sing dadi lagu kesenengan panjenengan? Ayo tak sumanggake. Apa sing dadi kesenengan panjenengan? Nggih. Angenteni Angenteni boleh. nggih Mbah napa? Mbah Mantep Sudarsono. Oh, nanone nggih ta? Enji. Nggih. Aduh. Eneng bawane ta, Nduk? Enten. Dibawane nggih. Nggih. Karep ben kaya apa nyicipi suarane Mbak Ayu. Heeh. Mbak Ayu sing saka Madiun. Nggih. Mergo Ayu iki akeh. Heeh. Kabeh ayu kabeh. Ngene sing endang bareng nggih, Om. Wae Bambang. Yo. Ya, Nduk. Manah yen kataman uya Iki lho, iki calon presiden apik iki. Amin. Calon presiden apik iki ora isin
buka lambe. Wow, ning ana lho presiden sing isin buka lambe. Karepe wedi nek Elek. ayu. Nah, wedi elek. Kok agar sinden ora wedi elek, bakal dadi sinden. Contoh kaya bojone Mas Gareng. Oh, ki ngerti. Bojone Mas Gareng iki suarane ya hebat. Oh, piye Mas? Nggih. Nek nyuara jam piro, Mas? Jam 12 bengi. Lho, nyuara jam 12 bengi terus piye? Au. Muga-muga bojone ndelok terus nesu. Ora nesu. Tapi ya. Wis cair kok. Oh iya. Ya. Tepung wong kang ayo Bojoku ki ra nesu. Jane tipene dudu nesunan, ora buderkan. Nggih. Nek yen wanci iki senggol bacok wonge. Tenan wis pokoke. Oh, iya, Ta? Aku karo bojoku ki wanci-wanci ngene iki senggol bacok. Ya. Ya, kudu nyembah anti kesot-kesot ya. Ya, Mbak. lamun Oh, Ayu ki anake BG Channel to. Kok bikin channel? niku pun benten Mas Yogi Bagong kok DG channel beda. Oh, BG. Oh, BG. Bagong. Ya. Anake Yogi to. darmane baso mande Menika ugi di live streaming saka anu Mas Merpati Fashion. Terus streaming karmu ra karmu. Oh, gatel to? Kupingku bosok. Eneng apa to? Ku lho, gatere ra omong ku lho. Salon ning kono mbok dipindhane pinggir lapangan ra iso to. ngoten niku terapi Pak De Terapi kok dledek. Ya, Dek. Lali. sanadyan hamung sadelo ngapunten nggih Om Bayu Ya, tenang wae, santai wae. Santai wae. Oh, kayak kancane. Aku wis hafal. Iki wis padha wae. Kowe rumangsamu kae sinden tuwek to. Bae saya tuwa, saya lalen. Iya. Wis ben sudah terbiasa nek aku. Iya. Makanan sehari-hari. Ayo. nambani sang same hati Ya, diaturke. Maka. Ya, Dek. aku ngenteni tekanmu Nanonan. Tak jaluk citra Duh ni masih
Nduk ayo nembang sing ngrungokke ra mung wong tok. Aliyane numpak pesawat wirawiri ngono. Ya. Wirawiri lagi tekone. Yo lanjut. Duh wong bagus lantir kuning. Yo. Lanjut, Duk. Bablas mari kangen, Duk. Nggih. Ora krungu kabare sajake rada alen mung sadati impen yen pinuju mekrati esane merati dipun aturaken, Nduk. Nduk ayu. Nggih. Yo ganti jajare. Sing saka Purwodadi ki rene malah ayo mentaram terus. Yo. Ae aoe. Larang disampirke. Oleh renyah. Aku agar ketekan Presiden Tower guys. Sing denok tower Didur. Pawan Jaran Teji yo. Jaran Teji. Banowati. Banowati tur sebodo karo kepinterane. Ha nggih. Titenono agar Sidian ki pesek suarane apik. Apa iya? Ah. Alhamdulillah. Nanti keluarnya angin juga ngirit. Ya, napasnya mesti dawa. Napase dawa ya, Dok. Tur wong pesek iki apa-apa sarwabadi ya. Beda karo wong sing bangir ya ta. Bangir iki nek ngombe ta lambene durung anu apa nguyup tekan irunge wis ngobok-obok gelas. Nek pesek kaya Mbak kuwi, Mbak Rizki ya. Wes ne ya ning borose ya ana. Apa borose? Anu bayangane irung kudu kandel. Iya. Dan kita bangir ning ora tetep ayu. Yen guyu. Pesek ya seben bakune rak wis duwe calon. Wis duwe calon kuwi. Oh, kowe ya payu to? Weh, padake apa wae payu. Lho yen cara nggonku ki ya payu. Oh, iya. Aja disenggo sing negatif. Wis di calon. Sampun, Pakde. Ya, calon ki yo
wis calon ki nang omah nang kene lah ya ora ana calone. Oh ngono. Heeh. Calon ki iso batal. Nggih. Iso batal. Kula nggih enten calon, nggih mara sepuh kula nggih enten. Aku lah nang omah nang kene iki bebas. Terima-termakno ya Mas Sigit sing nggawa demung kuwi sing asta demung. Calon mara sepuhe sing asta slentem nggih diterima-terimake niki. Oh, melu to? Melu. Oh, ya wis teruske. Alah, kuwi rak nang omah. Ya nyok-nyok ya ning panggung barang ngene iki kok. Calon iso batal. Ora iki dadi lho wayangan kok batal. Lho kok ora kaya mau kemakine kok ya. Aku mari wong lanang tertib kok. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek pitepangan. Nggih. Dalem Rizky Ainanda Utami. Mbak Rizky Ainanda Utami. Ora kok jenengmu apik men kowe iki bocah saka ngendi, Nduk? Kula saking asli kelahiran Purwodadi Grobogan. Purwodadi iki Jembar lho. Nggih. Ngendi? Kula Gundi. Saka Gundi. Nggih. Oh, Gundi ta? Gundi nggih. ngerti? Mbah. Alah, gayane kaya sok akrab lho. Asli wong aku kene wis ora apal kok. Kene iki sing tak apali gur limbangan karo alas kathok. Nggih. Ya. Piyayi Purwodadi iki terkenal menciptakan presiden-presiden handal. Nggih. Napa nggih to, Pak De? Yo akeh Bu. Presiden Sinten? saka Purwodadi. Oh, Mbak Rusiati. Rusiati. Oh, nggih, Ding Bos. terus Sinten melih, Pak De? Rusiati, Nggih. Rusyono. Terus pentil ki dagelan ora. Kok sasake bae. Kok iso terus pentil? Terus pentil wis ora ono. Aja dirasani. Ya, Mbak, larase slindro. Nggih. Wonten sing ngersake podang kuning dibawani. Nggih. Kaya apa? Suarane Mbak Rizky Ainanda Utami. Ya, kaya apa ki pamer ki. Maka, ya, Mbak. Nadyan wujute mong peksi. Jos! Hebat tenan suarane. Enten apa Pak De Gareng? Sesuk operasi THT. Aku seneng. Seneng kowe, aku senep. Wong kuping iso tembus teko kene tekan kene lho. Lano. Kowe ora kebrebeken to? Mboten no. Wah, ayo budek. Ya ora kok ya. Ya, Mbak. Alos manis nang sam Aman. Nunano. Suwenggan kula Kaya Pak Mas Koki ya. Jane ya sak irunge. Irunge ya dikeki. Nah. Kok nesu Kowe wong mati irunge barang ditupul. lah kok nek keberbeken irunge. Ya kok irung ya ora keberbeken kok. Iki nganu ki lho. Nolak karo suaramu ki lho. Nano. Nanone ya. golek isi podang pita. Sing perlu tak pertanyakan podang piton ki apa to Jan? Pito kok piton. Lah maraknya disumpeli. Disumpeti kuwi lho. Dadi Podang apa? pito. Pito. Pito ki kuning. Oh lah. Heeh. Ngomong kae ana lho pito sing ireng ya ana. Oh kae wito. Boh, lano. Ya, Pak. Iba bunga ing Nganggo bumbu saya aku seneng. tiku Nenek. nyanding bisa dadi tambah Sing wedok bawa sing lanang karo udah tutut karo montak. Iya.
Iya. Iya engko bengi njuk. Aku bengi nyambut gawe kok njuk. Ya, njuk nyambut gawe. Iya. Ya diaturke Mbak, monggo podang kuning kendangane Gonggo Mina. Sing ngendang Mas Pandu gene kendange Mas Garing Sunarto. Ya Sumar Badya. Ya. Gak. Ya, Mbak. Iki karek dineh. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Lale. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning pang kekencangan tak rindik saka kadewan sarawi ngoceh dheweke ngalih pencoan ela kae tak suwon mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret tirang tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding slirane nara bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan nora mendang atiku sansaya Yo, ompake. Gonggo Mina. seranan mison Hey. pulut tebendo Go. Irama seger iki. Yo. ning omah wis ora krasan keluyuran Yo. mubeng miteranggonku goleki nora krasa esuk awan mana yen nganti liya kaya kleyang
nuwun wis diaturke podang kuning. Ya, Mbak Dita Intawati anu kene jumeneng. Mangga. Turuk. Yo. Wah, Apa? Metune ditambarengi metune dos. Lah iya jenenge wong ki nek ngrejekeni ya ngono kuwi Mas. Nggih, tur kula senenge. Senenge apa? Sing ngladen nom-nom niki para Karang Taruna. Saka Karang Taruna Ampera. Ampera. Aktivitas pemuda Rawasari. Wah, nganggone lurik. Nggih. Lurik ki ana tegese, Mas. Karepe lurik iya apa, Mas? Selagi masih muda jalanlah yang lurus, jangan sok seneng lirak-lirik. Oh, ngono ya, Mas. Lurik ki aja seneng lirak-lirik. Nggih. Tumuju ning pendidikan sik supaya berhasil lagi golek jodoh. Leres. Wah. Ning tenan kok sowan ning kene mau jan diopeni tenan, Mas. Pun Sowan ning pondokan, wah daharan sarwa anu ana kabeh. Ya ta, ana cap jae, ya ta. Nggih. Ana using-using suun, wis seneng aku ya kan. Wah. Ana rica-rica ayam lho, piye ta? Wah. Wong ki nek dong kebeneran ya ngene iki. kopi niku mboten mandeg, Mas. Apa iya? Wuh. Pun aku ganti nggawa termos aku. Lah iya, niku saking oleh tanggung jawab lan iso ngurmati wong jenenge nyambut gawe bengi iki pancen abot. Leres. Nggih ta? Nggih, terima kasih untuk Karang Taruna. Pokoknya saya maju, saya kuncara tetap menjaga persatuan desane. Amin. Amin. Ya, Mbak Dita Intawati iki made in saka Banyuwangi. Leres. Nggih. Niki sarjana seni sing bibit kawit utawa griyanipun saking Banyuwangi. Nggih, heeh. Mula aku nyuwun lagu Banyuwangi. Ya. Oh, napa Mas? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Iki tak kintunke karo kabeh para kadang Karang Taruna. Nggih, maka ya diaturke bawane umbul-umbul belambiangan ala Banyuwangen. Nggih, diaturke. Ala Banyuwangen nah. Ya, Sik. Iki Apa? niku Pak Bayu. piye ngapa ta? Pak Kadus. Nyuwun sambel kemangi. Pun Siji. non siji. Pro panitiane. No, nggih. Napa? Jogja istimewa Jog- digawe Digawe Rawasari istimewa. Rawasari istimewa, Jogja istimewa, Rawasari nggih. Nek ngono apa ta jare? Soale aku ya karo ngitung iki piro iki. Aku krungu dinggo mbake. Hah? Dinggo mbake kok. Enggak bae to. Kok. No. Ya. Kok terus Matur Wah, rezeki iki ora doyak. Iya. Akan datang juga nggih, Pak nggih. Matur nuwun, Pak. Oh. Iya. Padha karomu. Pokoke lek mbok ya Sesuk nggo nukoke door prize. iya. Ya, Mas Gareng, nek sadurunge nyuwun pangapunten. Lagu Jogja Istimewa kuwi nganggo musik lho, Mas. Oh, Niku nganggo musik. nggih, ngeten mawon. Ah. Gawe nak tease kesomo yen Jogja Istimewa ora iso diganti. Nggih. Ning sing baku Ah. tetep diaturi lan Banyuwangen, Pak. Nggih, heeh, sambel kemangi iku diaturke. Mengke sambel kemangi ning niki gerajakan riyen sami-sami Banyuwangine. Nggih, heeh. Sambel kemangi sik ya ora apa-apa, diaturke sik. Ora masalah. Wong kabeh iki luwes kok. Gerajakan. Pak, yo sambel kemangi sik. Yo ora enak. Ya, sambel kemangi sik diaturke. Maka, yo. Ya. Nah, wis anu kok ya lagi anu iki nyapa jane. Le liwat bus kapan kok malah ya. Yo. Kurang samben. Maka. Yo.
makasih. Sambel kemangi wis atur. Nggih. Mas, Apa? iki mono sing ngersake Napa? Pak Kadus Nggih. niku kepengin munggah. Oh, lah nggih, ambok nggih. Pak Kasno, Ah nggih Pak Kasno mriki, Pak Kasno. Kasno. Monggo mriki Pak Kasno. Winarak wonten pepanggungan mriki Pak Kasno. Pak Kasno. Bapak-bapak Kasno tinggal mriki katuran nyanyi. Pak Kasno, Pak Kasno. Penontonne pun ngantosi. Pak Kasno. Ya Pak Kasno tinggal mriki. Pak Kasno. Pak Kasno. Pak Kasno. Oh, no. Pak Kas. Nika Kok Pak Ade. sampe nek dhewe. Pak Kas, niki, ya mriki. Walah, piyayine saka kono malahan. Matur nuwun Pak Kasno. Nggih. Mriki wajan. Alhamdulillah. Mriki Pak Kasno. Alhamdulillah. Mriki. Allah. Kalah kaya biasane. Mboten sawedi, Pak. Nggih, Pak, niku pun jinak, Pak. Nggih, sih. Nggih, sehat Pak Kasno? Alhamdulillah. Waduh, jan piyai iki pancen Mas Pak Kasno nu piyai tanggung jawab sekabeh-kabehane. Tenane. Niki Oh, mau diaturi. kowe rawuh mlebu kamar Pak Kasno rono kan iki bareng Mas Mboten, Bayu Pak. nembe topo. Nggih, lucu dalu Pak Kasno. Sekondalu Pak Bayu. Nggih. Retor Kang Krawit. Nggih. Pak Kasno paring dawuh rumiyin menapa lajeng badhe nyekar masa borong derek badhe Derek, nimbang badhe napa? nimbang napa? Waduh niki kula nu dikerjani Pak Ketua niki, Pak. Lah Oh, pripun ta? Pak Kohar to? Nggih Pak Kohar. Oh. Asline mboten ngoten wau. Lah ngeten. ngeten Pak, ngeten nggih. Niki pun kadung jenengan munggah panggung, hukuming panggung kudu ditepati. Sapa munggah panggung yen ora nyanyi kudu ninggali. Piye? Pokoke hukume panggung yen ora nyanyi ninggali. Ning aku nyuwun kanthi banget. Heeh. Pak Ketua, Pak Kohar, Pak Kohar. diaturi munggah sisan. Pak Kohar tanggung jawab. Mriki Pak Kohar. Kohar. Oke. Bapak-bapak Kohar Kohar. dan mriki katuran nyanyi. Pak Kohar. Penontonne pun ngantosi. Pak Kohar. Ya Pak Kohar. Gagal mriki ya Pak. Aku gumun lho, Pak Kohar dadi ketua panitia. Lah piye to? Biasanya Pak Kohar ki dodol martabak. Kayak Markobar. Oh, markobar. Ngawur. Kok iso Pak Kohar? Kayak martabaki Markobar kok Pak Kohar. Kok sak-sak. Matur nuwun, Pak. Iki sing jenenge pasang wuwu kejegur dhewe. Pak Kohar. Nggih. Iki Pak Kadus sing ngersake panjenengan nikah nih, Pak. Mboten kula lho, Pak, usule Pak Kadus niki. Nggih. Wah, panitiane seragam. Lah piye ta? Iki batike apik, ukurane karo aku pas iki. Alah. Wis mulai iki ya. Wong ngelem kok ora entuk. Menika namung anu Pak. Pripun, Rasa Mas? syukur, Nggih, rasa nggih, syukur Pak. masyarakat Rawasari. Iki leres. Kembali lagi menika adalah persembahan untuk warga Rawasari. Oh, Nggih. nggih. Nyengkuyung meteseh sae Pak Bayu. Oh, Amin. meteseh sae kelembagaan ini pun. Amin. Nggih. Mugi-mugi tetep anu nggih Pak Lumadi nggih acara menika. Nggih. Meteseh sae ya sae selawase. Ora mung sewengi, ora mesti dina ning selawase dan akan lebih baik untuk kedepannya lagi. Saiki saka tembung sayuk rukun, Nggih. ayem tentrem, ekonominya naik. Oh nggih. Nggih, sayuk rukun, ayam tentrem, ekonominya naik. Nggih. Pak Kohar. Nggih, Mas terus pundi niki? Nggih. Ha. Menika ngenten. Napa? Kesepakatan kula kali Pak Kadus Nggih. wau antara nyanyi kali nyawer. Nggih. Oh, kula namung genah. Lah. Ketoke kalang wau dingendikake Nggih. nek Pak Kasno niku kasih ana. Oh, Dados niki mending nyawer mawon. Nggih. Mas Bayu. Nyawer nek temonjo kangge ibu-ibu waranggana gitu Pak. Nggih. Kok nyatanipun Pak Kasno karo Pak Kohar iki piyai sing lomo penggali nggih. Kira Mbak Dita. Nggih, Pak Bayu. Sing gawe kalimat aku sing disawer kene iki. Lah sing nyumbang sinten to, Dek? Kowe ora ngerti asmane ketua panitia sapa? Pak Kohar. Tegese ngerti. Apa karepe? Oh, kuwi kolbune apik banget. Weh.
Har. Hari ini kepengen nyawer gareng. Wah, ora sing muni sapa. Ora. Hari ini kepengin nyawer ora nek garenge kok dikai dhewe. Yo. Mboten kali iki. Nggih. Monggo. Oh, Kalian mau. Nyun ngapunten sik Pak Kasno kali Pak Kohar nyun pangapunten niki tali asih saking kula mawon. Wong gandeng aku ditimbali rene kagem niki nyagem kenang-kenang. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Kasno Pak Kohar yo mataram. Piyayi kuwi pancen wong sing ora tau. Alah teleh. Alah Ora tau nglagar. Alah wis ora bejaji ya. Oh, Bayu ya ngrono kancane entuk ora seneng. Alah wis. Iki Pak Kasno ki mau ngimpi apa mau bengi sida. Ngimpi dirubung siwur. Ora kok ya. Akeh rezekine. Yo nek nu gandeng wis nama saweran joget. Lah rumah sama aku turu apa piye ketemu? Ayo saiki joget. Ayo Mbak. Gerajakan Banyuwangi dibawani. Ayo, sing jogeti Mas Gareng. Oke, cair. Ayo, mambiat mayone man. Yo. Mambiat mayone man. Mambiat mayone man. Wes malah tutup kuping. Piye to, Dik? Tapi ngapa bengok-bengok? Loh, nek aku bengok senggaan kendang muni sampeyan joget. Oh, segaan to kuwi. Iya. Gleng. Oh, lah ramu aku mari kepiye. Iki perhatianku buyar aku. Lah ngopo? Ana kowe tahu? Iki ana wong lagi nembang joget dicepaki snack ngene iki mangane kapan? Ya engko. Nyale, panganan le. Panganan nyanya. Ayo. Ya, sak 10.000 ya. Baleni sik, baleni wong Arab, baleni. Ayo. Mas Gareng siap? Kok sik kedom rezeki. Pokoke sadus 5.000 ya. Alah. Wes kok panitia diparingi kok tekan kono didol. Wong kok culikane ora jamak. Ora iki kesel. Ya, Mbak, ya, Mbak. Mambiat mayone man. Suarane gandeng pelam biangan. Mbak Dita, niki kula Kalem, Pak kentune Bayu. kagem para pamirsa wonten YouTube. Oh nggih. Niki penontonnya nggih luar biasa. Alhamdulillah. Iki ora sida segaan to. Gendeng belambiangan ya teh. Yo. Ngapa mundur? Wani, Mas. Lho kudune sing lanang aja mundur, kok saya maju nek. Wah, kowe yang karo wedokan wani iki wedi. Oh, tolong nyelaku kowe biasane ngono kuwi. Ya. Ora ya, Dik. Iya, ya iya. Nyarambiai Nusantara. Nyerambai Nusantara ya teh. Wah kok kagetan kowe. Aku ki piye? Ya. Ora dikenake wis gelo malah ditawi kok. Ya. Kula ngempet jane. Ngempet apa? Gila. Wah, omonganmu ra enak. Nek wedi nu wong lanang sik duwe rada perbawa lah. Nggih. Bareng gila. Ngene lho. Pripun? Aku ki disawang semenit ngono ki pancen ngenek-eneki. Matno 5 menit kok. Ora kaya telek. Malah saya nemen. Ya. Pianyu wangi. Sido apa ora to? Kenang wetan. Wah, joget kaya oblet nguyuh.
Iki ora Kok iso kiri-kiri? Iki ora gobratku yo ngetos. Yo. Segara lar lan kidul halah sangka Lor lan kidul alas angker. Ya, Kang Kliwat. kang kaliwat liwat Kang Kliwat lihat yo. Woi Dan, Piye ta? ora digonggongke. Oh saking senenge sing ngedang kok. Saking senenge, ora ngerti to. Wong tuwa napase pendek. Mosok Dik wis mentek to Wah, omongane ora. lha jare pendek Iya, Mbak. Pelambiangan Belam. pelambiangan Yuk. aja takon senang susah Tanah India. Gumbal yare. Taman Sari Nusantara di pelambiangan Gumalare Taman Sari Nusantara di pelambiangan Gumalare Taman Sari Pelambiangan senang susah wis Wonge ora krungu wis siap zaman turun lemurun ya wis kelakon make prara kampeng wangi sira make biru yara pagi gede masih kaku hati aku bersejarah Yo, diaturke gerajakan. Monggo, yo. Aing Aing Gerajakan Banyuwangi Hey, yup. Raina bengi sing tau sapi Yup. lan
terima kasih wis diaturke Gerajakan Banyuwangi. Yo Mbak Fahmi jumeneng Mataram. Turuk. Nyuwun lagu ninggal katresnan saking Pak Jon Dudak Mijen Semarang. Wah, Nggih, Pak Jon. Maka iki diaturke ninggal katresnan. Ayo Cak, maka diaracekke. Maka yuk.